Matur sembahipun saderengipun menawi pusaka ngawarta ing samangke badhe kula kagem srana nentremaken negari atas angin. Jar menika menawi boten rila ing penggalih badhe kula lintoni kula derek. Kula mbeta Mas Picisura Jabrana napa kula lintoni bono akeh ing kathah. Napa pusaka menika boten kula wangsulaken kula lintoni widodari. Widodari cacahipun kalih setunggal kali gadang setunggal menapa kirang anu widodari kula lintoni uda ing playune banter. Kados pundi siwun ora-orane aku bakal cidre bakal tak ulungke pusaka Jawis Bima Sada leng-leng liyane mangko mangko matur sembahipun pusaka sampun dipun keparengan dhateng kula ing samangke badhe kula boyo kepareng kula nyuwun pamit pusaka badhe kula boyo sing ati-ati Prabu Lokoyan. Jar pusaka menika dipun ikhlasaken lega raos sing manahipun Yai. Inggih Bapak Prabu. Nuwun sewu Yai boten ateges. Keng raka nenggalane. Pusaka Jawis Bima Sada menika dados pepayuning negari Ngamarta. Nggih. Bebasanipun menawi uwit menika boten wonten layonipun. Saged ringkih negari Ngamarta. Lamun sampun dipun boyo dening Prabu Sitena Lokayati menika kados pundi kedadosanipun negari Ngamarta samangke. Bapak Prabu inggih pripun? Nanging ampun dipun jabel kula menika sampun sabda pendhita ratu boten kenging mula-wali. Nggih kula sampun mangertos. Ning kula nggih kuwatosaken kanthi jalu. Mbok menawi ingkang sowan Bima menika namung nyamudana boten dipun maksulaken damel wonten ing negari Ngamarta. Ingkang ngraosaken nggih kula Yai Sakadang. Inggih. Kersanipun kados pundi Bapak Prabu? Boten ateges kula badhe jabel menika boten. Awit Yai menika sampun sabda pendhita ratu. Nggih. Nanging kula amati saking kakabian yen menika damel cintrakaning para kadang sawetara kados pundi malih badhe kula watawati. Nanging kula nyuwun dipalihipun Yai nganti para putra Pandhawa nyembangipun Bapak Prabu. Nanging ampun dipun jabel kula sampun sedha pandhita ratu. Boten badhe kula jabel. Yai Werkudara ditetes kakangku apa kowe tunggu Ngamarta apa melu aku lalu ngawat-awati iya kena Janaka Neklas Dewa nuwun Bapak Prabu
bangsa Bathara sang Praja Ngawata Werkudara sak anak-anake tak jawat-awati oleh njabaning rangkah sadurunge Prabu Srana lho kaya tumeka ning atasane kula niki cekap sing nyai lho niki Koko Prabu menawi katon keparengan dadi minggah ing santen kapujan meminta seruganing jawata jenengan tonton air kemarin Pak Jinawi waruto sigra sang nekang dari sabdo pendhita ratu sabdo pangucapan ditopong ketigane katon datan kula mulawali samangka sigra mundur kedaton jeluk kadya gegleungan lampahe